Ibu bapak saha para sedherek sedaya, salam tentrem rahayu tumrap ing kita. Kula Pendeta Sena Adi Nugroho saking GKJ Kontokusuman Ngayogyakarta ngaturaken renungan Sabda Winedhar dinten Jemuah tanggal 8 Mei 2026 kanthi jejer suka bingah krana pakaryanipun Allah. Waosan saking Jabur 26 ayat gangsal lan 6. Padha majuwa waspadakna pakaryane Gusti Allah. Ngebat-ebati kang ditandukake marang manungsa. Segara diwalik dadi daratan. Wong padha lumaku darat nyebrang bengawan. Para sedherek sedaya, tumrap bangsa Israel, lampahanipun nyabrang ing bengawan Tebrau nalika medal saking tanah Mesir saestu ngeteraken manah. Lelampahan elok menika tansah dipun gunggung. Dipun dadosaken pratandaning pitados bilih Gusti Allah saestu Maha Kuwasa lan Maha Tresna. Mila juru Mazmur nganggit kekidungan ngluhuraken Allah. He salumaing bumi, padha surak-suraka kagem Gusti Allah. Kamulyane asmane padha kidungna. Ayat 1 lan 2. Kanthi gamblang, juru Mazmur ngajak umatipun Allah sami nggatosaken pakaryanipun Allah ingkang elok lan ngedap-edapi. Segara dipun piyak, temahan umat saged lumampah nuju sabranging segara. Lelampahan menika dipun engetaken malih dening juru Mazmur supados umat sami migatosaken kanthi saestu ing bab katresnanipun Allah. Lajeng samiya ngluhuraken Allah ingkang ngedap-edapi pakaryan lan panguwaosipun. Kaelokaning pakaryanipun Allah boten winates karaosaken namung dening umat rikala jaman semanten. Nanging kelampahan ugi ing jaman sakmenika. Malah ugi ing gesang kula lan panjenengan sami. Mirungganipun nalika kita kedah ngadepi maneka warni panandang lan perkawis ing gesang. Panjenenganipun kepareng makarya nelakaken kaelokaning pakaryanipun wonten ing gesang kita sami. Awit saking menika, sumangga kita tansah suka bingah, tansah ngunjukaken panuwun lan raos syukur dhateng Allah krana sih katresnanipun. Ugi sumangga tansah mbangun turut ing sakdawuhipun Allah supados lestari nampi kabingahan kanugrahaning Allah. Kita saged lestari ngraosaken kasampurnaning kawilujengan saking Allah. Amin.